Ngece. Iya, iya. Kowe kedan apa? Nyo. Ning mesti kurang dawa nek kowe semene ya asa. Maksudnya timusnya kurang tonjol. Pancen dalange pekok tenan. Ayo, men diajari karo Mbak Ika. Ya. Carane joget, carane kepiye. Nah. Ayo dilatih. Wong seragammu kowe beda dhewe ngono kok. Kancane do nganggo abang menyala kowe merah marun. Padahal duwe lho Pak niki. Duwe Pak kula. Lah kok ora tanggo? Blawur. Blawur piye? Mripate. Mripatmu sing ora cetha ngono to. Melentung Pak wingi lho Pak. Hah? Isih melentung wingi lho. Mau bengi alasan mlentrung kok saiki alasan mlentrung. Iya. Mbok disudet. Meripat kok disudet. Ya engko metu. Ya, dibawani sik. Ya, piyai loro. Heeh. Nggih. Nika pamundutan sinten, Pak? Saka endi mau? Pak Edi kados. Pak Edi iki nyuwun liwong tatin. Sinten? Pak Bardi. Sapa? Pak Bardi sayur. Aku arep tuku mbayung ya kono Pak Bardi. Ngarani kok waton lho. Lagi digoleki rasa kesusu kok Pak Bardi. Iya. Nika nggih pamundutan saking Pak Edi menika ingkang lenggah kalih Pak Lurah. Heeh. Ha iki anu saking pemerintahan Pak Jogoboyo. Oh, iya. Kembang Rawe Mbak Ika. Ya. Kita buka ana dite pira? Wah, ana dite 200. Iya. Ya, dienggo cah loro ya wis bejamu ik. Rezekimu didum karo kae sapa? Gunting. Hah? Gunting. Kayak apa kadal Mesir. Kok Mesir? Ya wis ben sak une-uniku kok. Engko bar iki kowe mung arep turu kowe kok. Ya. Mamanismu. Kapok ora kowe. Ngece. Iya, iya. Apa? Ngopo ya, Mas? Ah, tenan. Orang matke kene kok. Namatke apa? Heeh, Mas kesuwen ket mau mlongo wae lho, Pak. Heeh, to, Teng. Namatke ta ki mau? Heeh, ngematke ra kedep. Kangsi natya Upama munduta rokmi. Nah, kaya sok ajar nembang Jawa ngono kuwi Teng ora. Lah pripun? Aku iki ngevlog ning YouTube meng nyanyi wae. Heeh. Ya wis ben ora apa-apa. Lumampah tartemtu lumampah. Ajeng sing pundi riyen? Sak karepmu. Tartemtu tak turuti.
lumampah tanpa walah ing matyaning jala temah gonjing anggen joking paku lingan ya mangga ndelong-ndelong yuk
Witane kaya suwe saben jejer nyentuh tangan banjur ngomong Witane lunga jejer saben Ya. Oke, Pak De. Nggih, wis medhun meneh jaran kepange. Ya. Sapa Mak? Wis ora aman nok, kuwi ora berbahaya kok nok. Iya. Ngono ya. Kuwi pancen ming seneng tenan, ora kanu kambonan minuman keras ora piye-piye, pancen seneng joget nek gandeng isor ra ana nggone. Dheke bingung mau wis nggawa kuda lumping saka omah. Oh. Terus munggah nang panggung. Wis golek nggon joget wis ora ana. Ya ora apa-apa. Ya mergo kuwi kesenengane Liwong. Kok nek bar Liwong mulih kok, Dek. Oh. Ya, Mulih mergo Semelang nek maejan jaratan kuncen do dicolong maling. sing tunggu sarean kuncen. Rambute barang dikucir kaya buntut jaran. Ya saking senenge ya Mak. Biasane karo sing nyandang sendok kae. Oh. Eneng. Neng jaba, Dek. Ya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ayo Tin, gentenan kowe Tin. Ya, ya Tatin yo coba. Tatin. Wah, ya kaya Syahrini nek mlaku ning kotbok. Apa jane ngopo to? Ora apa-apa. Nek seneng mbok omong wae rasa ngono kuwi. Aku kok ngomong piye kelawan sliramu? Lah nggih, panjenengan menika ngraos menapa ngenten lho. Aku ora ngrasake apa-apa. Dadine kok kula saben sak polah kula kok panjenengan omongke wae. Ya mung tekno kowe iki kebangetan. Kebangetane nggih. Sak solah bawamu ki tok gawe-gawe, wekasan gawe anu ndudut apa? rasa perhatianku marang kowe. Contone, kowe iki mung njukuk mik barang kok dadak aleman nganggo jentik munjengat munggah barang. Kowe rak marahi aku melu jengat to. Men ngene iki lho. Ha, ngene iki ora prayoga. Njukuk ya njukuk. Napa inggih to? Kadose kula namung mboten enten iku lho, biasa mawon lho. Alah kowe ora krasa ning sing ngematke krasa. Sing ngematke weruh kok. Saking dene sing ngematke berarti ya. Lah njuk aku ora entuk ngematke sapa-sapa. Matke cangik terus ngene iki nganti sewengi mbedhetet. Dalang kok le seriusen banget ora. Ya. Iku bebas mlaku ndono wong Pak Lurah mau. Lah kula niku mboten maem nek mayang, mboten napa-napa nek ming timus mawon mboten napa-napa ora masalah. Mangan meneh. Ya sakarepku. Ora sida, Mak. Ora ah moh aku tak arep poso aku. Oh. Ora apik lho kok kian. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Ha iya. Apa? Kejaba apa? Kejaba panganan. Ya. Oh, kejaba panganan. Ya iki sing nyuwun akeh banget kowe jane. Ya. Napa, Pak?
lali janjine kuwi tatin. Ya. Terus liwung tatin. Ya. Terus umbah-umbah tatin. Ya kene nek pengen tak ngumbah ngene. Aja sak kaya ngono kowe. Wis tak kuceke dhewe wae. Kok nek aku sing ngecek resik wis. Wis ora bakal resik. Iya. Ngomong tok ilang-ilingi. Ayo gawe wis. Hah? Ngapa? Omong apa? Aku nek ngucek karo tok ilang-ilingi dadi suwi. Iya. Ayo kan digoleki sing reget go endi sing dikucek ya. Ora bersih padake. Alah sing ngomong sapa ana seksine lho. Yo, kek ditembangke bawane apa? Iya. Ora gelem nek dibahas genti. Moh. Ayo. Bawani, lali janjine ya kena, liwung ya kena. Iya. Nggih. Lali janjine napa liwung? Liwung. Penari Lataresia. Penari. Kowe njaluk apa kowe penari? Lali janjine wae ya. Hah? Oh, nggih. Nggih. Pak langsung mawon nggih. Nggih. Pak, langsung mawon. Ora kok kaya ana banyu Gemrojo ki udan kok. Udan. Ora apa-apa, nek kowe gelem liwung, wah, terang. Hah? Liwung nembang liwung ora terang. Iya. Terus? Ayo wis kuwi nggo syarat supaya terang kok. Nggih, langsung nggih, Pak. Emoh, Lah napa bawane napa? bawani wong iki ana dite 50 kok. Nek aku mung 50 ya. Lah iki lho, aku ora tau gawe-gawe lho. Ketoke mau ora 50 lho. Piro? 500. 500 karo dilatih diesel lho ya. Lah sing njaluk akeh lho, masa mung 50. Awak mengket mau ana iki kok ternyata tak dum-dumke aku iki nek duit mumpung entuk pirang yuta tak dumke. Lho, aku wis kurang piye kok. Sekarang lagi bolong nek ora ya ora dikekke. Ah bolong ya ora bolong ya emoh aku. Maksudnya piye lho? Maksudnya lagi lomo. Nek aku dong ora bolong, emoh aku ngekeki sinden-sinden. Ganteng lagi bolong tak keki. Ayo mbok bolong terus biar ngenei terus. Ayo iki 50-nya. 50. Yo. Rina saya rasa Ki sing nganggo amin ora iki? Tete. Udu ya. Ngapain? Oh, maaf. Ngelih, Bapak. Ngelih. Ora. Lah, Pangane mubadir. Panganan mubadir iki dosa, nek wis didepi kok ora dipangani dosa. Iki nek ora dipangan dadi panganan sing mubadir ora prayoga. Kowe kedan apa? Nyo. Ning mesti kurang dawa nek kowe semene ya asa. Maksude timuse kurang tonjol. Panjen dalange pekok tenan. Pokoke kaya melu. Sisih
meksa yen wis rina enggal ratri kang apa lho nek ora ganggu iki? aku nek ora ganggu kowe kaya piye mung jir mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir batin. nah liwung sik engko sing pungkasan duet karo Mbak Ayu ya lali janjine engko tak tambahi iki aja kuwatir Kula meleh. oh iya lagi dadi kembang lambe monggo yuk dados yo udah lumpinge digawa medeni ra ta? Ora wis. Aja nubruk aku ya. Steril. Wi ora mabuk, ora ngopo-ngopo, wis steril. Lah maksude meng wedi nek ditubruk ngono. Ora tubruk tak pancale sirahe kok. Oh, enggak. Kamu enggak mau nubruk saya? Iya. Aku kok dadi nemu wong kedha kaya ngono kuwi. Ah, sing marahi laris dhek nunggu jaratan terus kok iya. Ya. Sabda pandita.
Saiki nganggo cara India barang lho. Na den ta den ta tung ta tung tung. Ya ora apa-apa. Ah, wis arep modar kae mengke. Wis. Modar. Iya. Ya, dados.